Yo. Ae, ya. Ae, ya. Ae.
Aqua air kencing kuda. Yo, oh, ye, ye, air kencing kuda.
Ayo. Ayo. Tapi kita Oh iya. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya, Met. Alhamdulillah. Awak dhewe ning kene disambut. Nggih. Disambut kereta api. Heeh. Ren, aku mak mumpul iki. Awas aja rono lho. Iya. Untumu lho, mak wis rambutku terapi malah. Lah aku tak kampil. Kan ning kono ana Pak Polisi selamat menjaga daerah itu ratan-ratan itu ya, Pak. Iya. Saya pinjam peluitnya ya, Pak. Ya. Pak Polisi. Pak Polisi, halo. Mboten dengen apa, Bapak? Ya, Pak. Oh, apa ini? Ngono. Dibantu ya, Des. Dibantu. Heeh, seko kene. Pak Polisi tak bantu saking mriki nggih, Pak. Heeh. Kula duwe peluit ning mergo untu mrongos niki. Nggih. Ayo, Pak, dijalurke, Pak, ayo. Heeh, terus ana. Ayo jalan. Wis karepmu lah, Des. Sasakmu. Alhamdulillah, awak dhewe tengah kene iki acarane apa kudu Acarane niki peresmian toko emas Satria. iya. Ayo. Berikan tepuk tangan sih. Bolong. Nah iya. Tepuk tangan. Iki. Oh iya. Ayo aku ya kok maca kono kok. Aku ya gumun nek toko emas kenapa harus meling-meling kok ngono. Lah iya. Aku duwe emas ning omah. Mas apa? Mas Kumambang ngono. Tuwapuk. Kowe. Abani isu tak tono. Apa ben isuk kemebul ngono. Oh iya kabul. Yo karena kuwi ben isuk kemebul kuwi, ngembun. Didongake, Met. Muga-muga toko emas apa iki, Met? Mas apa? Iki lho dongok merapat. Oh, Mas Satria. Ayo niki. Didongake muga-muga buka niki dadi laris. Heeh. Sing butuh mas-masang iso mlebu rene. Heeh, pokoke ibu-ibu kuwi sing sok Biasane seneng ngono. Heeh. blonjo kae, urung-urung kae. Apa wis tuku apa? Muase iso kaya tontonan ngono. Jadi sekali ngene krumpiang ngono. Emas ki iso gawe celengan lho. Kok iso? Ora ngandel. Ora. Nek desa dibutuh duit ana ibu-ibu ngono kae. Apa meneh pas dhewe masa sekolah ngono kae. Biasane ya kanggo gawe. Butuh duit. Butuh duit, Mak. Kula butuh duit tak gawe bayar kae, Mak. Ya aku ki tresno karo kowe ini tangane karo ngene biasa. Karo nyikiting ngene. Heeh. Aku ya tresno karo kowe, ibu kok duwe iki. Heeh. Kowe mangkano stroke opo piye? Ora. Maksudnya ki dene Mas ki lho. Oh, Dene Mas. Heeh. Dene Mas aku kuning kene. Nah. Ya wis. Kowe ki cara-carane ki nembung aku mboke. Ora. Sapa? Kowe iki sing nembung aku. Kowe wis dadi make-make. Make-make tangane ngene. Ngene. Ngono. Aku wis ora. Ngene ya. Aku mak ya. Tangane rada ngene, rada ngene. Pegane sithik. Heeh, mak. Nutuk badung aja ngene. Ngene. Iya, heeh. Mak, Pripun, Nak? apa to iki? Kok sik wong iki acting. Acting. Heeh. Duitku gue kayak 10.000, Mak. Terus pripun? Lah sesuk bahasa sekolah piye, Mak? BBC harus entek. Ini kumpul telas. Selas, Mak. Aku di makane tak tendang lho. Bisa ya. Lah piye? Mama niku mboten gadah harta. Lah terus Gadah ora duwe duit. Kabeh wis entek nak omong bapak ya ora kerja. Gawanane mancing ben sore nggawa joran. aku kira ngerti apa-apa, Pak. Awakmu ki iso kok ngono lho, Pak. Kerja. Piye? Apa yo bangun? Dia anak durhaka. Lah iya, wae didongake Ya, wae sesuk mlebu rene, Men. Nggih. Alhamdulillah. Pokoke Sampe delalah wis buka dilarisi. Heeh. Awak dhewe kok ora bareng karo bos-bos iki. Lah napa niki buasi. Iki Nek niki nganu mboten teladan. Berduk niku. bar nyuntiki. Ha Iya, bar nyuntiki. Wis ra Monggo apa-apa. sing ngajeng disuntik Pak Dokter Ringgar. Ayo monggo. merapat. Niki mumpung gratis niki. Nggih. Makin 2 dina mati. Pokoke syaraté angger poso ngoten.
Nah, mesti. Niku disutuk. Langsung disuduk. Lah Ora ora. Ya wis, saiki dilagokke men. Mumpung wong panas-panas kok ngene gerak nonton awak dhewe mrongos kok ngene iki. Wetok. Saiki tak gawe meriah sik men. Heeh, dige meriah, heeh. Tangannya dilambi boleh nanti ya. Saya tak menyanyikan sebuah lagu. Heeh. Kanggo wong sing adoh-adoh, Adoh-adoh. sing kangen karo ha iki matur suwun apa balangi apa kuwi juga duit. Anu apa? Aku tuyul. Kanggo bocah sing adoh-adoh, Nggih. sing kangen rono rene sing curiga awak dhewe kerja kok ngene men. Nggih. Dek lungaku ra teges sidra aku lagi pingin mikir kerja Lungaku. tak Nambah jaluk sedikit. kowe aja keloro-loro ya Ramet Sepaku telus. Dek tresnaku mong siji kowe langit bumi kang dadi saksine. Halo Pak, hati-hati Pak. Halo. Ning ngati ra ono wanita liya. Bebasan tunggu mongso Sarangan.
sampean terlambat nganti ora sempet ganti sandal, terus sandalku mau tak gretake ndi aku ora eling blas. Sandal ilang. Ayo. Yo. Saiki wis wancine Dek Salto. Yo, ana duit gembletak barang. Aku ki asline ning panasan ngene iki takut met. Takut apa? Takut sing moto-moto kuwi dadi ireng aku. Lah kok iso Nge-flash untuku kok dadi blur kabeh ngono. Malah arep endi? Tubruk kereta kowe. Tiba-tiba para satriya kang wujude bagus rodok gedhi sithik. Ana rasa cerewet ya menengah. Tak suwe. Eladalah. Gramak-gramak sembake suwek. Sapa kuwi ana lek bendol? cekel isik dol. Kathoke moh aku nek suwek kaya wingi moh aku. Moh aku megang. Rong dina ambune perengus ki apa? Tak tiliki kathoke gon bendole suwek mewek-mewek. Wah, ambune teng-tengang guys. Ayo. Wah, ayo. Lambine bedhot ora kan? Dek ya. Ayo wis wancine medal. Komet. Ayo. Ayo nih kok kowe mlaku alon-alon. Ding nong ding nong ding nong ding nong ding nong. Mah kok kentir. Ding nong ayo.
sopan. Lingong lingong ling. Suwange kena dan lampah. Dampyak dampyak. Kang delok swasana. Delok rono rene. Wis katon metu duwite. Mripate rada riep-riep mergo kepanasan. Elah dalah. Iki wong bagus. Aku ngelak. Ngelak men ngelak. Ning ngarep moto ana mimik diunjuk. Ayo luru. Hati-hati lek. Yo. Aja njaluk iku nggon wong tuwa. Met ora pareng. Mabuk. Wis met. Wis sak dhewe jatahe. Ya misake iki gantian iki sing iki iki nom-nom met. Nom tuwek iki. Oh paling 6 iki. Iki paling 6 iki. Iki paling 6. Wah, 6 banget. Hah? Ayo. Ayo gajah lo, kene. Ayo, wis koyo bapak ibu. Ora kaya ngeterke mbahne sote. Wis ya. Ya wis, berikan tepuk tangan dulu. Saiki diteruske ya, Ndol. Yo kameranya udah mubeng-mubeng itu, udah nggak konslet lagi. Ya. Tak usapi ku Pak Jigong ki gak enak. Yo langsung tak perangan karo Kumet. Yuk. Andes. No.
Ayo cok.
misal senang totol dial kenyo mire tahu tempe nak rasane. Tanjung Perak bawa gitar kontong pion sama bapak. Pak RW, Pak Lurah, Pak Camat, admin toko Mas Satria iki dari orang. Minang kacang babuko. Tanjung Perak tapi laut siapa suka boleh ikut bawa gitar kocok pion jangan lupa minum anggur. Tanjung Perak tapi laut Sekar Kinanti. Berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang kawan saya, Om Duduk itu namanya. Mari rame-rame kita pergi ke Tanjung Perak. Panggil satu taksi, kita soraklah bersorak. Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut, bawa gitar keroncong pion, jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak tepi laut, Tanjung Sekar Kinanti, tepuk tangannya mana dong? Asik. Monggo nak. Ayo. Goyang.
dina liyane bakal tak bayangke ono piye carane yo ayo tinggal kita terus yo ora bakal tur sayang ora bakal kowe saja kahanane bubrah aku bakal mendua ora mungkin setia matur suwun sampun ono kancane saben dino aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono kancane saben dino yo sabar sudah dikasih bareng Dokter Ringga. Bersama Ada. sekali nanti Mas Febri dan Mbak Iya, ini Pramita Turi Putih. Tori Putih. Itu sudah berlalu. Iya. Tante Niki. Masih bersama Febri Wes. Ada Ya Pak, hati-hati di jalan ya Heni Pak. Pramita. Dokter Ringga, bagus Wiswana. Dalam saya. Aku ke Endul.
Monggo dilanjut. 3, 2, 1. Ayo, Cok, ayo, Cok, ayo, Cok.
Nungguin ya. Jebul ora ketemu aduh klinciku ojo beda aku terus bali yang sembarang klinciku wis ono kandang. Sekali nanti.
Santai Mas. Ya. Ya dibantu ya dibantu ya dibantu ya dibantu dibawa masuk yo. Iya, iya. Tong digotong digotong digotong. Yo yo